Piye to le barangmu kok iso ilang kabeh lho. Ya mbok, Bu. Wong kutoi tega-tega. Ya ngono kuwi dadine nek ora manut karo bapak. Sing penting kan aku lapor polisi. Gek aku ya gelem kerja ning kantor koncone bapak. Alhamdulillah. Gunawan sadar. Gelem kerjane lho, Pak. Ya sadar wong mari kelangan. Jajal lek ora mari kelangan. Ya kluntrang, kluntrung, klimbrak, klimbruk ae. Diem deh. So sweet. Heh, apa ae? Lama. Guyon, Pak. Ngono-ngono iki. Bapakmu sayang karo kowe lho, Le. Iya, iya. Bapak iku sayang karo aku, tapi sithik nang ditelepon koncone, anake iki lho, wis gelem kerja. Ya sik, tak telepone, HP-ku ning kamar, Mong. Lah. Kok orang ginang sini? Ini jenenge prank. Sampeyan delok jerone roti enak yo anu. Kurang ajar wong tuwek di prank. Nah, iki sing tak goleki. Sik, Bu, tak njuk HP. Tuwek, mam kok iso ambek mlaku. Bapak iso apa to wis sakjane? Tenan, kowe wis lapor polisi to, Le? Yo wis to, Bu. Mosok lapor Basarnas. Pedahku iku dimaling wong ora keseret banjir. Yo wis muga-muga nang ketemu ya, Le. Iya. Amin pisan. Pan. Bapak mari telepon koncone bapak. Terus, sesuk wis siap kerja ora? Siap, no. Seneng, bapak melok seneng. Aku iya. Alhamdulillah. Selamat oleh gawean. Mambu apa ini? Mambu apa tadi? Bu, masa entut? Kosong pak, jangan nih. Rasa dipikir, pokoknya jangan. Yang penting Gunawan sesuk kerja. Tuko, jangan man. Nah, tuko kan jangan. Anak mau kan tuku. Nah. Tuko ini warung mana lho, Le? Sing adoh, warung sing adoh, apa-apa. Dang, kok. Gek dang ini betulnya seluwe ini. Lula celulu. Wis metu bocah. Wis goreng buri. Lawange kuncin sik. Nyapa? Wis biasa ae. Sok. Ayo. Ya metu. Ayo. Heleh mongko tuku janganan. Padune arep sek ae. Hawa-hawa duwe adik anyar iki. Dungakno ya, Bu ya. Yo, Le, karena rezekine sing lancar. Aja lali. Le. Kuwi lho. Lho, iya, Bu. Katokan sik. Mari ra katokan. Mas Gunawan ya? Iya. Nggih, monggo nunggu, Mas. Selamat ya, Mas ya. Wis mlebu kerja. Iya. Enggak. Wingi nek kutho nglamar kerja enggak oleh-oleh. Saiki enggak perlu ngirim CV ke tompo. Kuncine ancan kudu duwe wong jero. Iki gak menengan kabeh. Ngetek yo ora muni tak tetak tuh. Iki kantor kuno. Pagi. Piye kabare? Api Mbak, ya ampun. Cek akeh, oleh-oleh. Panas. Cewek mau sapa ya jenenge? Pertama kerja langsung gagal fokus. Aku kudu ngerti jenenge cewek iku. Biasane neng film-film, cewek cowok mlaku terus tubrukan.
bariku mesti dadian. Cewek iki kudu tak tabrak bintang ser. Piye, Man? Kerjamu? Kesel. Ya mesti ae to, kerjaku ya mesti kesel. Tapi mau ning kantor enek arep entuk wayu. Heeh. Terus? Aku gak wani nyedeki. Nyapa ora wani? Engko anake bose. Aja kuwatir, anake bose kuwi kabeh lanang. Tapi aku gak wani. Kudu wani, Wan. Kowe pengen jomblo sak umur uripmu. Ya wegah. Kok Pak diterima iku? Wis tuwek dolanan layangan. Main PUBG karo arek-arek cilik. Melok-melok giveaway. Lah iya, makanya kuncinya kudu wani. Wis rong dino ndek kantor, tapi aku durung ngerti sapa jenenge cewek iku. Penting aku kudu nabrak areke. Ben dadian. Mas, karyawan anyar yo. Duduk, aku direktur. Mencangane. Ya wis, semoga betah yo nek kene, Mas. Semoga memilikimu ya. Hah? Apa? Gak. Aku dhisik eh. Kamu dulu aja, Mas. Itu aku mesti lo. Enggak, Mas, kamu dulu aja. Tak dulang lo. Cie-cie, ngono perusahaan kate maju. Ya wis, Mas, tak dhisikan sih. Sorry, Mas. Suwun ya, Mas. Duluan. Wah, iku pasti sopire. Tapi kok Angel nungguin yang ngarep? Mesti kuwi bapake. Walaupun kamu udah punya pacar, tapi sebelum janur kuning melengkung, janure tak tebang. Pak, aku wis ngerti jenenge areke. Jenenge Angel. Angel wi. Tulisane ngene. Mau wis tak tabrak pisan. Kayak ning TV-TV lho, bar ngono mesti jadian. Aja halu kowe. Areke duwe pacar deh. Pacar iku tuwek, elek, sak barakanmu. Aja ngenyek kowe, apa kowe kegandengan? Engko ya elek no. Tapi kan aku anakmu. Ya tapi kan kowe elek, bapak ganteng. Deh, ora iso. Tapi kan sampean menang tuwek. Halo. Benar ini Pak Gunawan? Ya Pak, dari siapa ini? Kami dari pihak kepolisian. Hah, polisi? Gimana Pak? Menindaklanjuti laporan kehilangan Bapak Gunawan. Pelaku bernama Pungki berhasil kami tangkap. Makasih Pak, matur nuwun. Sama-sama. Segera Bapak kami tunggu untuk laporan di kantor. Terima kasih. Nggih, Pak, makasih Pak. Telepon ke siapa? Kamu cahit itu emang? Pedaku temu! Wah, berarti cik, rezekimu cik An. Oh, enggak jadi hilang ya. Nyolong sih, Pak. Nyolong kontak diri. Kancamu deh, gajingan kancamu. Ya wis, sepenting ketemu.